warahmatullahi wabarakatuh. Wonten mriki Bu Yuni badhe narangaken ngenani aksara angka. Aksara angka Jawa. Aksara angka Jawa sami, ginanipun sami kalian aksara angka biasanipun. Aksara angka Jawa inggih menika setunggal, kalih, tiga, sekawan, gangsal, 6, 7, 8, 9, 0. Menawi kepengin radi gampil anggenipun ngapalke, nika saged ngginakaken cara ngapalke kanthi cara go, le, ngo, jentat, jentit, do, lo, po, yo. Do menika pasangan saking aksara do lan po menika aksara murda. Lajeng pedoman panulisan aksara angka. Ingkang kapisan, aksara angka katulis mawa kaapit padha pangkat. Tuladhanipun aku duwe sepatu patang pasang. Panulisan aksara Jawane kedah menawi wonten ing tengah kedah diapit pada pangkat. Kajenggi mbentenaken antarane angka Jawa utawa aksara carakan biasa. Ingkang angka kalih, panulisan aksara angka kasusul tondo, koma utawi titik. Menika namung katulis padha pangkat ngarep kemawon. Tuladha Rani tuku buku 7, pulpen 5 lan 3 lan setip 3 titik. Panulisan aksara Jawane Rani tuku buku
itu koma, pulpen 5 koma lan setip telu titik. Nah, menika penulisan pada pangkat namung ing ngajeng kemawon. Tingkingipun langsung tondo koma utawi titik. Nah, menika kala wau pedoman panulisan aksara angka Jawa. Menawi kirang cetha saged hubungi Bu Yuni. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.